Apa ning kene isen ayo nyang loro omah. Mboten kula ten loro omah nggih mboten purun kok. Juar maneh. Pripun? Isining donya rong perkara kowe puas karo bondo milih ndi ya? Panjenengan. Kula mboten pilih sedanten. Sing tak karepake kowe yen bondo milih karo Pak Lurah Cermo. Yen puas kowe milih Wardaya lor kono. Nanging wong bebrayan menika mboten kok ateges pilih puas kalih bondo. Wong jenenge jejiban omah-omah nika wong rumah tangga menika kudu ati pawitane ora mergo kuwi sugih, ora mergo kuwi puas. Yen kowe gelem, ayo lek tak boyong kowe milih yo. Pilih napa? Sono layu apa ning ngebong ya iki? Boten, kula mboten pilih kabeh. Lho, Jawil Kasut kuwi duwe taman kang endah. Boten mungkin nek pas ngoten ndak ditendang bola. Waduh, iso basa bola. Ampun demok-demok to Kang Mas. Ora apa-apa. Nek demok klaru mburi. Awong demek mung mburi kok. Kang Mas, awake kujur awak nika sulaya didemek mburi ning ngarep yo pengen Kang Mas. Oh, gen nimbang. Iya. Mburi wis, sing arep ya njaluk diteman. Aja pamer jroning suara sulit suarane pinggul suka tiato senenge banget ora bisa kumpul ngono ya ngono wis tak pikir aja mempuh yen saka ngiringan ngono ibarat cara buah ngono kaya buah pelem tali jiwa. Liripun pripun? Pelem tali jiwa ki kulite tipis, peleme daging, peloke cilik. Rek panjenengan sampun pirsa yen pelem tali jiwa menika cilik. Tur peloke iki cilik ning sruwut-sruwut kae. Pelok ya. Yen saka ngarep ibarat cara buah ngono kaya buah duren. Pripun? Jabane teng ceringi. Jerone. Aku lek urung ngingut to ya. Buah duren nika ponggene gedhe lho Kang Mas. Oh, ponggene gedhe. Injih. Iki ya mbok gawa. Aku arep kepengin dolanan pongge. Jenengan pengen ngerti pongge duren apa pengge kula? Lho ndak sak kira iki kowe iki nggawa pongge. Mboten kula mboten betah pongge. Ora nggawa pongge. Mboten. Yoga-yoga do meneng. Kriwut-ngriwuti. Yen wis tresno dilah wono solo pacar ape. Ya iya iya. Ya iya iya. aja wedi aja Jenengan kok ngeyel to Kang Mas? ora ngeyel piye to lah nak gandrung ki karo mlayu ngono njut le keneng kapan. Kula menik boten ngaten lho, kula boten purun kok nggih. Jenengan niku nggih ngeyel dari Kyai Kakung. Kula menika boten purun jenengan gandrungi. Tahu? Witing tresno ki jalaran saka kulino. Kulinane pripun? Kulino nyawango aku. Ah, suwe-suwe ki engko lak seneng ya. Seneng napa jenengan iki pipi kisut kabeh kok. Nah, ibarat HP aja nyawang casinge, Lah nyawang napane? sinyale. Sinyale pripun? Ya gelem ya? Mboten.
Napa? Mboten Kang Mas. Sithik ae. Mboten. Juarmane Pripun? kowe arep kepengin. Ampun mendeleng-mendeleng matamu kaya mata bagong. Ya agek iki bojo seneng rung kelakon wis matak-matake. Nimasira dadak kepenak Jasasan kalong ngacu ngegasano Rakawatu ngono ya ngono wis tak pikir tak sepisan maneh anggonmu bakal gandrung diajeng Juarmane urungno ya dawel kasut. Juarmane ana apa? Tresnaku yen dhuwur wis ngumpuli Gunung Merapi. Ning yen adoh wis liwati Karseng Nyakrawala magri jagat. Mula Mas, atiku wis gempeng wong lanang ki yen kagol atine hawane gembledhek kudune mung arep nesu. Terus karepe panjenengan pripun? Sutek apa kowe Juarmane minggato? Yen kowe ora gelem tak boyong, iki aku bakal nguntapake gegamanku kanggo kowe sing dinarani Kiai Senggol Modot. Yen aku ora gelem sumingkir, kowe bakal tak perwasa ya. Yen aku ora gelem kok perwasa? Oh, Juarmane. Kowe arep mamerke pusakamu. Iya. Tokno pusakamu endi? Sing jenenge Lembu Sekilan, sing jenenge Kiai Senggol Modot tokno. Ayo, saiki tokno. Tokno. Rumangsaku wong lanang pamer kasekten, apa rumangsamu dikira Juarmane ra duwe pusaka, Weh, aku yang duwe. kowe ndek pusaka Juarmane. Apa tak kira sing duwe mung kowe dawel kasut? Banjur pusakamu apa Juarmane? Kowe pengen ngerti? Iya. Tenan? Apa Juarmane? Midhangetno, kupingmu rungokno Iya. kupingmu. Apa? Pusakaku sing bisa diwatek mengko jam 1 bengi. Jam 1 bengi. Kuwi luwih ampuh yen diwatek jam 1 bengi. Pusaka apa kuwi Juarmane? Cepuk blewah tanpa rikma. Ya kuwi sing bisa nandingi pusakamu kang aran Kiai Senggol Modot Lembu Sekilan. Cepuk blewah tanpa rek. Iya. Iki ya wis mbok gawa. Digawa pusaka kok cementel terus ora pisah konggone.